ngabot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho Tru monggo. Pas ondol diel. Ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene banding. Ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu ning ngersaning Darantasena ora njaluk sak biyantu Darantasena kalah go. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat apa Darantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, wis sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono. Gus Darantasena Kedrawasanten. Mboten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi Angasara. Ora lagi sakjeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambemu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Darantasena. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ora rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngenekke belane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Drusasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus mingsuk makuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh.
Ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusra nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngampet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi Gong wis rampung mbon wis lho Den nanti ya Tru ora ngerti ilang kok jukan manjing ning awakmu sajake Gus apa pun nang ndero wis nek panas asine drop Gus. Lambimu ora. Men silir. Wis cukup nang kene, Gong. Terus niki daya kekuatane kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku yo. Nyuk dongkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke mesake ora urung arep tok dipanen kok wis tok totoli wedan mayit Patro moh iki lho pirang-pirang sareane heeh ora ning kono kok ndak kuwalat ora iki arep benake ana sing madhep ngetan lho kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling aduh wah bajigur sapitang ya, Tro. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngantel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak
delok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandeg ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ning Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gawa bel. Gawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayojan iki apike ngeri-ngeri isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nafung. Ya mengerti Pedro. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blep ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja tos jos, banting, aja tos jiwit kempal. Bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong, Rakon lho. Ati iblis motor wae, ada undus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadangnoto kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe.
sapa iki? Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, adek aku culna. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro aku culna. Bagong aku culna, aku tak melayu Petro, aku culna, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacat. Wis mlayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Apa kowe? Sembur raimu. Asem iki kowe ngemot pestisida ora. Kok didoni kok sok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Slupan hidupmu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngelek. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbles sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho ponokawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane kula singkirke ya, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake. Prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi Siwa Semar kula
Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwanayantaka. Gandeng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndorowati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo. Nek enten apa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Garkaca nek enten apa-napa sampean mantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Klimasada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatule kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pangutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara. Lamun gawagasan yen kowe sanggeni waya Wisnu Pradena. Bisanggeni maya Wisnu Pradena. Kowe tanggung jawab. Halo, dewa wis ting kleper ning parang pringapus. Papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru? Aku wangi ya, Tru? Ya. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasange wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora, kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandeng ki matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane areng wangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae.
Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang teng Mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Oh nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gegayuhan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek wis nekat kowe dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kejaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negak aku ya, Mas. Ora, aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu ki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati ndepani kampung halaman gitu. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Wis wani muni kok ora aku dhewe mangkat yo. Yo mangkat yo rasa kok ngomong yo. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nanggono magawe glarira wang-wang. Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi.
Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya gelute dadak basa-basanan ya terus engko nek kuwalan. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul apa ora? Kok pleke akeh banget. Nggak mumbul-mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Arep ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing kok pidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe arep nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban tangane Petruk. Sik. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareni saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Ngono tak odeni ngono gak sing ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedeni matamu. Lho. Apa-apaku? Iki mergaring patimu pangga tanyane. Iki mergaring maju bicara itu.
lakuning lekas lukita linute ing kitung kadung kadereng hamomong membangun manah rahayu ya ora pangerak Bagong to Truk Adipati Kantong Bolong ya wis terserah apa sebutanmu ning nang kene kowe karo aku madhek ana ing kewajibane dhewe-dhewe aku kakangmu Lugong biyen kakangku jaman kowe urung dadi adipati dipercaya dening Prabu Puntadewa ning Kadipaten Loji Tengara bareng kowe dipasrahi wilayah Loji Tengara kowe didadekke pengarep apa sing tok lakoni iki wis dingerteni dening para pepundhen Pandhawa kowe sawijining Narapraja pengareping kawula sing seneng meres marang para kawula gunakake bondaning kawula gunakake bandaning negara gunakake bandaning kadipaten wis ana kawula sing sowan ana ing negara Ngamarta lapor karo Sinten Prabu Puntadewa nek pemilihan besok kuwi kowe nyalonke meneh ning kawula wis tok dumi dhuwit sing tok kowe nggunakake dhuwit saka kawula duwiting kadipaten tok gunakake tok kepentingan pribadimu wis dingerteni dening pepundhen Pandhawa Truk terus niatmu arep ngopo wong salah kudu diadili aku kakangmu ora nyawang kowe sedulur ora nyawang kowe kakangku nek pancen kowe salah tetep kudu diadili nek aku ora iso ngadili karo kowe aku nglincati sumpahku dhewe nista pocapane Bagong terus aku ora nrimake lah nek pancen kowe arep cekel karo aku nek kowe iso ngalahke karo Petro Adipati Kantong Bolong cekelen lamit lho terus nek peksa wani karo kowe sorry Gong oh Adipati oh leleng aku ayo ayo aku yen murka wujud kaya ngene genah merga kelakuanmu jahat pakartimu elek
Kowe seneng mangan bandane rakyat, bandane negara. Mulane murka ya wujudmu buta ya ngono. Merga pambeganing buta iki perlambang murka. Ora sah cerewet kowe sing ora wah, ayo. Sambat. Waduh, langsung lewat ya. Wong mati aku culon oleh aku tak melayu. Aku nek aturke punden Pandhawa aku nampa budana, aku nampa paukuman. Kowe wajib nyaur keluput tamu nganggo pengadilan. Gansing langit kelap-lapaton berkincanging risang mawe gandrung adipati kantrong bolong apa ingkang sira lakoni sayekti wis kawanguran dening Pandhawa ora jumbo kalawan nalika sira wisuda minangka dadi pangareping adipaten ning Ngloji Tengara. Sira adipati kanthong bolong sumpah bakal dadi pengayoming para kawula lan tumindak adil. Nanging jebul isih blereng marang derajat pangkat, isih blereng marang bondo donya. Kebukten sira nggunakake bondo negara mbok dumke marang para kawula saya besok sira kapilih meneh minangka adipati ing Ngloji Tengara. Kanthi cara kaya mengkono sira golek mukti kanthi gawe kapitunaning para kawula lan gawe sengsaraning para kawula. Mula kang sangka kuwi adipati kanthong bolong ing Ngloji Tengara ingsun copot kelenggane minangka dadi adipati lan bali dadi Panakawan. Suram Diwangkara kingen lir manguswa kang layon donya ilang kang memanise wadananira layu umel kocam raknya maratani nyuwun pangapunten sinuwun kula lepat jebul sak tetek-teteke Petruk niku. Sak ampuh-ampuhe wong niku pancen bener ngendikaning Piyai Sepuh. Godha sing abot dhewe niku godha perkara brana picis, godha perkara derajat pangkat. Wong nek wis rumangsa penak lungguh teng kursi sing apik niku saben terus lali karo kahanane, lali karo Purwoduksina. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu kados pundi kula mboten mentala nyumurupi kan Petruk. Inadan kados punapa Yai Prabu Kedang lenggahi bawa leksana tegesipun netepi dhateng wewatekaning Nalendra Ngamarta. Ing netepi dhateng tembungan sama beda dana denda. Lire mboten kenging bau kabine. Sapa sing salah nadyan kuwi kula warga, nadyan kuwi Sentana dadi patrapi paukuman.
Gandeng Petruk wis salah. Gandeng Petruk nalika dadi adipati ana ing Loji Tengara wis kleru gunakake bandaning negara lan bandaning kawula. Kudu dipatrapi aja nganti tumular karo sapa-sapa mengko ndak ditiru karo para kawula. Petruk dikepiyekno wae kowe tetep nampa pidana. Sane ngoten kula nggih boten apa-apa. Kula wis ikhlas. Yo pancen kula lumpuh tenan dadi nek upama dipidana kula ya wis manut. Seksenono marang para kawula Petruk gandeng siraku isih panakawan ingsun. Tetep nampa pidana nanging tetep nganggo wates-watesing kewajibaning panakawan. Wiwit dina iki sira resik kraton Ngamarta suwene 5 warsa Petruk. Gong. Aku matur nuwun ya, Le. Kowe sing nyekel aku tur kowe sing iso ngelingke aku. Nek ora mbok cekel mesti aku malah saya ngomblo-omblo kamurkanku. Kowe sing wajib ditiru kok, Gong. Rupamu elek. Ning kowe iki wong jujur, kowe iki wong tetek karo kewajiban. Aku matur nuwun ya, Gong. Aku ditep bojoku, aku 5 tahun ora bali. Aku resik ning kraton Ngamarta dihukum Sinuwun Prabu Puntadewa, Kang. Bagong ya kene sira ngracut busana sing diparingake dening Koko Prabu Ndarawati. Kula leren wis dadi ketua pemuda. Tuh ketua pemuda le. Anu ketua komite pemberangusan korupsi kula leren sinuwun. Ya arep dikaya ngapa Petro niku kakang kula. Petro kleru. Nek iso mbok kula nyuwun keringanan. Sengking 3 tahun 20 sasi mawon. Iki hukume 5 tahun. Bu, kleru kelingan kancaku mbiyen. Saking 5 tahun diparing ana keringanan dipun lolosaken sinuwun. Petruk luput. Neng Petruk pun dada keluputan. Petruk wis ngakoni keluputan, ya wis dikon ngresiki kraton sesasi mawon gak wangsul. Lah sesuk nek Petruk boten wangsul terus nek wonten wayang Sliman Petruk ora ana. Mengke kula ditakoke penonton streaming. Pripun? Lah yen Petruk mbaleni marang kelakuane, Petruk ampun dijatah dadi adipati. Wong Petruk ki wong kere engko nek kenggonan dit sithik wis sombonge ra umum-umum. Kemakine ra umum-umum pun Petruk tetrepke dadi tetrepke piye? ditetep Petruk saene ditatapke truk mawon. Tatapke truk matamu kuwi kok. Ana maksud ditatapke. Ditetepke dadi panakawan mawon. Kula sing nyuwunaken pangapunten sinuwun. Koko Prabu Ndarawati kados pundi? Ha iki. Gandeng Bagong sampun labuh tumraping praja menawi Bagong nyuwunaken pangapunten kan Petruk dipun maringi namung menawi Petruk ngambali malih upami dipun patah dados adipati malih lan ngambali wantun tumindak ginakaken bondo negari Petruk dipun patrapi menawi dipun dawuh supados minggat saking Ngamarta. Piye Petruk pun kula mboten ajeng purun dados adipati malih pun dadi kawula malah kepenak. Pun enten mawon wis kula nabung alor kidul malah bahagia. Ketemu kanca-kanca madang ora bayar. Pun kepenak mawon mboten dadi adipati-adipatinan. Bagong
apa ing dadi panyuwunmu Pak turuti. Petruk mung tak dawuhi supaya resik kraton sesasi. Sawise kuwi bali marang Karang Kedempel dadi pono kawan meneh pono. Aduh, matur nuwun ya. Iki tak ade arep mati terus. Lho. Sebabe, nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebon apa-apa to? Urung. Mau candak sirahku diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane, wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kayane wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh ta. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha engkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dengan aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungkus iki. No. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambato legane atiku kowe. Waduh, untu mati aku. Wah! Wong edan Bagong wong edan. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Waduh. Waduh. Sapa iki?
Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Us. Arengku ngopo? Engko udut rande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni ya. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candhak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbah, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok kok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Ayo Malaso, Malaso. Wah! Mati aku. Piye, Gong? Cara Brahma bajigur ana. Ngapa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Moh. Bareng kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tau ombene weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Jan nekat ora jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyuruh tambegan ngono wis mari. Nah, wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong iki. Penyakiten iya kowe. Kok gede banget ngono to, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Padahal kelontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Ya ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Ya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu kok. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe praipno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae.
Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati ya. Oh sing jabuti nyawane titah ya pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu jabuten iso mati jenenge. Wah. Wah. Iya. Waduh, truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal kok. Ya Yamadipati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaloke le. Wah, ada. Wis tak lebokke Gong saka cangkem. Tangi le, aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi Gong. Baru nyawa kirik apa ya? Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Wah. Wah, Petro, ayo, kandang wae. Wah, ada. Jangan lho. Alhamdulillah bener, Gong. Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok suarane ngono. Kleru nyawa kirik. Wah, sian. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak. Minggir to. Arep tak kapan? Jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Amit pasang Kalimantabe tinebena ing Loduni dumawahing tawang towang. Dancane enten apa to sinuwun? Nek pancen Bagong niku kleru, Bagong niku salah. Terus kula ajeng dipidana. Mbok rasa dijak tenggon sing sepo-sepi ngenten iki. Terus kula niku dipatrapi pidana nek perlu ditonton piyai akeh supaya sami prisa nek pancen Bagong niku luput, tetep nampa pidana arepa Bagong niku abdi sampeyan. Sing jeneng Pengadilan Hukum Negara Ngamarta niku mboten bau karo kapine nindakaken dana wesi asat. Nadyan niku kulit daging mongko luput tumraping negara dipatrapi pahukuman nadyan to nuwun sewu wong liyan kebrayan ning labo-labet tumraping negara Ngamarta tetep diparingi kanugrahan. Ngoten niku jenenge pengadilan yang adil lancar. Adan Nenek sampeyan terus kula dijual jawel dijak mriko dijak mriki dijak mriko rame pindah golek nggon sepi. Jane enten apa ta?
Engko gek kula ajeng mang perkosa. Bagong. Aduh iki kata-kata halus ngene iki biasane terus malah menyesatkan. Wonten dawuh, kowe tak kandhani ya. Nggih. Satemene aku kowe entuk dawuh saka Yayi Darmaji. Wah. Darmaji niku Puntadewa. Oh nggih. Puntadewa terus Klebu Werkudara Janaka. Yayi Aji kuwi penggali resah. resah dan gelisah. Ngoten niku. Aja dilagokke sithik. Aku ngerti kuwi lagune Obi Mesak. Lho. Kresnane modern tenan iki. Ah ngerti lagu e. Wis to, aku ki nek tok marai guyon mengko ndak suwe-suwe aku ya guyon. Mula iki rembug sing wigati. Nggih. Ngendi-endi papan kawula padha ngresah. Nganti tekan talingane Yayi Darmaji yen to akeh nalindra ingkang wis didapuk dening Yayi Puntadewa supaya nglenggahi negara-negara sabrang. Ingkang kabeh mau kebawah keperintah negara Ngamarta. Ning gone nindakake pemerintahan tansah nindakake mangan bandaning kawula, tegese mangan bondo negara. Wo, korupsi. Iya. Nglembrah ning ngendi papan. Mongko persasat kaya tukuling jamur nganti ora iso dindakake. Lah, penggaling Yayi Darmaji tumuli kepengin ya kuwi gawe sawijining pakumpulan. Pakumpulan ya kuwi wong sing bakal mbrasta wujuding menungsa-menungsa sing demen mangan bondo negara. Wong-wong sing seneng korupsi. Iya. Tegesno tembung sing saiki. Nggih, sampean ora paham, sampean SDM rendah kok ndasmu kuwi. Ratu edunake SDM rendah. Nggih nyuwun ngapunten terus sak banjure. Lah, mongko miturut pengendikaning Yayi Darmaji, wong sak negara Ngamarta ning aku omong kowe aja gembelo sirahmu lho. Aja gleleng, aja gaya. Nggih. Miturut pengendikaning Yayi Darmaji, wong sing jujur katone ala, nanging wonge jujur kuwi ora oleh kejaba mung Bagong. Cocok. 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 Andal. Kula niki pancen dititeni karo wong-wong kanca kula ya tepungan kula. Kula niku pancen wonge agal growal-growal wong ngene wis sakarepe dhewe. Ning kula niku urung tau kok sing jeneng nyuntet dhuwit sithik mawon durung tau. Panjenengan prisa piyambak nalika nek panjenengan ketemu kali kula Bagong tukokno rokok. Nate susuke kula sak ketoke wis. Wah nika pas lali. Ning biasane mboten ajeng kula untet mesti kula kondurke beda kali gareng beda. Ya mesti diuntet duwite. Terus kersane kowe bakal didadekke pengareping para wong-wong iki mesti nuding bakal mbrasta wong kang seneng mangan bondo negara. Tegese kowe dadi pengarepe ketua. Iya pancen ngono. Oh, nggih. Ning iki abot lho Bagong, yen kowe ora iso ngleksanake kowe dadi dawing Yayi Darmaji, kowe malah bakal nampa pidana. Nanging yen kowe pancen tegel mbrasta wong-wong sing seneng mangan bondo negara, kanthi ora mandang sapa wae sing bakal mbok cekel mau, nadyan to kuwi wong liya kulit daging sedulurmu, yen perlu sanak kadangmu, yen pancen luput lan kadenengan mangan bondo negara, nganggo bondo negara kanggo keperluaning pribadi, kuwi wajib mbok cekel. Yen kowe ora tegel, yen kowe ora iso nyekel tegese tetel. Kapi tayaning Yayi Darmaji nggone wis ngangkat kowe minangka dadi pengareping wong kang bakal mbrasta wong kang mangan bondo negara mau ponakan Bagong. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung ganduan rimang lir-lena tanpa kanin yen tan lulus samangku sang Dyah Utama. Oh Sagora, sago kanthi sumpah prasetya dipun ungkuli kitab suci kula tetep ajeng nindakake dawuh Sang Prabu Puntadewa. Mboten ngomongaken menika kadang sanak tangga tepale nadyan menika tesih kulit daging kula dhewe. Nek pancen gawe rugining negara sarana mangan badhok bondo negara, kula sing sago bakal ngrangket menungsa menika. Bagus. Wah, aku
aku seneng krungu sumpahmu. Syukur Bagong aku seneng. Ya Bagong aku seneng. Nemeng seneng kowe akeh tunggale. Kene iki lek sumpah ya menak-menik lho. Tegese wis antep tenan. Antep. Wis tak banduli ya wis antep. Ora usah kuwatir. Yen ngono wiwit dina iki ana dawuh. Sadurunge kowe mengko budal, kowe entuk kampir ning Karang Kadempel pamit wong tuamu. Nggih. Ana adipati ingkang banget-banget nggone grogoti Bandanegara. Mangan bondo kawula. Dene adipati mau mapan ana ing Kadipaten Loji Tengara. Rangketen. Bandanen atur Sanata Prabu Puntadewa. Siap ning ya niku. Ketua sarunge elek. Sandangane kaya ngene niku. Kula ya mau nek kon kaya ngeten iki ya diparingi ra napa lah sandangan napa lah mantol napa-napa. Supaya kula rada gleleng napa ameng nganggo pakaian kaya ngene nek ngaku ketua komite pemberangusan korupsi ngoten niku ndak ora percaya Werkudara. Nggih. Ana sandanganmu ora? Ora entuk sareng aku dienggo Bagong. Arjuna mbok sili ana sandangan meneng ketok merabot mboten kemawon Wah Prabu mboten. Kula sampun nate maringi ngampil mboten wangsul dipun dol wonten loakan. Iya to? Ayo karang perlu Lah terus karepmu panjenengan kudu golek sandangan aja kuwatir. aku nyimpen sandangane Setyaki kowe tak meneh sandangane Setyaki. Kene iki nek konangan sing duwe sampean tanggung jawab lho. Nek nganti kula ketemu Ndara Setyaki, Bagong nganggo sandang tempiling siramu. Pripun? Aja kuwatir, kowe iki matura nek sing maringi aku. Nek kowe matur sing maringi aku Setyaki wedi. Oh nggih. Wah, gleleng tenan. Oh lah ya kok ya cukup. Cukup piye? Kula dedel. Mboten cukup sirahe gedene semene kok. Niki nek dienggo napa pacak gulu gogrok e. Ora sah pacak gulu. Wis kowe mangkat to ngono. Ngestakaken dawuh nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Bagong muga-muga lebda ing karya Panakawanku Cah Bagus nggih. Pareng mampir wonten dalemipun bapak kula tak pamer karo bapak bab sandangan kula lan pacakan kula lan titel kula sing pun diparingi dening Sun Prabu Puntadewa. Sakarepmu nyuwun pamit jenengan. Kira kolor tak dudut
Lho cah iki rada edan apa piye kok nganggo sandangan teng glebyar ora karo-karuan? Sapa? Anakmu Bagong. Wah, Bagong. Weh. Iki dapukamu apa? Santai, Pak. Awal kaya ngene iki tetep duwe dapukan menghibur masyarakat sebagai ketua pemuda Karangkadempel. Ning jabatanku saiki loro, Pak. Jabatanmu loro. Sing siji luwih dhuwur tinimbang jabatanku sadurunge. Jabatanmu apa? Aku ketua komite pemberangus korupsi, Pak. Weh. Aku sing bakal nyekel wong sing bakal mangan bondo negara. Kusik, sabar. Sing dapuk kowe sapa? Sinuwun Prabu Dasamuka. Anu sapa? Kresna sing entuk dawuh saka Prabu Puntadewa disekseni dalam pengambilan sumpah. Sing nekseni ora bain-bain, satriya panenggak Pandhawa, satriya Roti Ulataya kowe. Jodipati Raden Werkudara karo satriya Madukisma. Raden Cembengan. Sampluk mencelat kowe ora. Anu satriya Madukara Raden Janaka. Dadi aku iki sah resmi, Pak. Kowe nek wani mangan dit arisan warga, tak cekel saiki, Pak. Ora. Wah, aku ki wong jujur. Gareng. Ayo. Nilep dit jimpitan kowe. Dasmu kowe ora. Dit jimpitan iki pira ditilep ora. Aja tumindak sing jujur, sing apik. Ya, lah kowe terus mulih rene gara-gara kok sandangane kaya ngono. Wis, Gojek ki ora nyawang wong derajat pangkat. Gojek ki ora nyawang sandangan. Sing penting aku tetep Bagong. Dalam kondisi seperti ini di gara-gara aku tetep Bagong. Nek aku rampung gara-gara aku duwe kewajiban nyekel wong sing tindak korupsi. Ketua Komite Pemberangus Korupsi. Kuwi iki singkatane salah. Kuwi nek wayang ngono kuwi. Nek disingkat padha, wah cilaka awake dhewe. Kudu dibeda. Oh iya pancen kudu diplesetke ngono ya. Ora ngamur kuwi padake. Iya. Nek ngono kowe mau wis ngrungokke tembang iki. Wis. Tembange apa kuwi? Tembang karyane Eyang Cakrawarsita. Kiwu kuwi. Urung wis kuwalik. Kuwi kok kiwu. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja do korupsi merga yen korupsi negarane rugi piye Mas kuwi aja ngono kuwi. Wah, bareng nganggo sandangane Ndara Sencaki kok uteke melu encer. Biasane bloken, biasane goblok. Kuwi apa kuwi kembange menur sing tak puja-puji rakyate do jujur merga yen to jujur negarane makmur piye Mas kuwi ngono kuwi apa kuwi kembange mawar sing tak puja-puji rakyate do mekar. Kembang waru gareng tak sumedasmu. Nyilakake. Kuwi apa kuwi kembange waru sing tak puja-puji. Aja do ayo do bersatu. Merga yen bersatu negarane maju. Piye Mas kuwi aja ngono kuwi. Wah. Aku bangga duwe anak Bagong. Nadyan to rupane ora kokro, ragane sarwa kuciwa ning atine resik, nyatane dipercaya minangka dadi pangareping wong kang brasta, wong kang mangan bondo negara. Pangestumu, Pak, tak jaluk muga-muga aku iso nglakoni tugas iki kanthi tuntas lan ora ana alangan swiji apa, Pak. Iya, tak pangestuni muga ora ana apa-apa. Aku njaluk pangestu, Pak. Aku mendapat tugas abot ning pancen kudu tak sandang. Kok hati-hati lho, Le, ora sembrono. Bapak ngerti? Bapak wis paham to? Lelakone Petruk. Saproke Petruk didadekke
Adipati ana ing Loji Tengara, wilayah Ngamarta sing mapan ana ing tanah sabrang. Bapak ngerti ra kelakuane Petruk? Petruk suwijining adipati sing seneng gunake duwite kawula, seneng gunake duwite negara. Iki wis kawanguran sarta wis kadenangan dening Sinuwun Prabu Puntadewa. Nah, Bagong ditugaske supaya nyekel Petruk, Pak. Le, Petruk ki kakangmu lho, Le. Kowe aja kejem-kejem karo Petruk ya, Le. Reng. Petruk ki kakang ya kakang, pancen tak anggap kakangku. Nek kelakuane kaya ngono kuwi pemberantasan korupsi iki ora nyawang kakang, ora nyawang sedulur, ora nyawang sanak tangga teparo. Nek pancen aku ditugaske sarta diparingi kewajiban nyekel wong sing tumindak mangan bondo negara. Aku ora nyawang. Petruk kudu tak adepake nang pengadilan. Le, apa ora ana pangapura kanggo Petruk? Wis ora ana pangapura. Petruk luput tumraping